Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dinten menika kepanggih malih kalih Bu Yuni. Sak menika bocah-bocah badhe belajar bahasa Jawi. Nggih menika cangkriman part loro. Nah, saderenge belajar kados biasane dimulai kalian kegiatan berdoa, mulai tawasul, sholawat nariyah, lajeng niku maos doa saderengipun belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Illa hadratun nabil mustofa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ila Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila Kyai Hasim Asari wa ala muassis Lepai kebun sari laumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shirat al-ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqadu wa radau wariju bihil kurabu wa tuqadu bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul ghawatimi wa yustashol khumamu biwadil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin wa nafasin bi adadi kulli Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidani ilman wa razuqni fahman. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Untuk kegiatan awal sampun dipun laksanakan, moga-moga sak menika diparingi lancar lan kefahaman ingkang manfaat. Kade mengenal, memahami, mengidentifikasi teks lisan dan tulis berdasarkan daerah memuat cangkriman. Terus pengertian cangkriman sampun nggih menyebutaken jenis-jenis cangkriman lan peserta didik utawa bocah-bocah nebak, saged nebak isi cangkriman. Nah, sakmenika materi pembelajaran ngerteni cangkriman sampun wujude cangkriman. Ngerteni cangkriman. Cangkriman yaiku unen-unen sing kudu dibedhek utawa dibatang maksude. Sampun nggih, wujud cangkriman ana papat. Nah, cekakaan, irip-iripan, cangkringan sing wujud plesetan lan cangkriman sing sinawang ing tembang. Bagian setunggal kalih nomor kalih sampun nggih sakmenika dilajengken nomor 3 lan sekawan. Sing wujude plesetan. Wong wudunen iku sugih pari. Pari apa? Pari batase paringisan. Jadi udunen itu seperti jerawat udun ya nak ya. Bisul. Jadi sugih pari yang dimaksud peringisan karena sakit. Nah, nomor kali ono gajah numpak becak. Ketok apa nih? Masa gajah naik becak? Nah, ketok mbujue utawa kelihatan bohongnya. Enggak mungkin. Tulisannya Arab, macane saka ngendi? Nah, macane saka alas.
tulisannya Arab macan. Macan itu hewan. Hewan apa? Harimau. Dari mana? Dari hutan. Di sini diartikan soko alas. Nah, tulodo cangkriman sing wujude plesetan malih nomor 4. Biru biru bisa dadi wungu dikapake, digepuk. Nah, biru. Biru. Bagi misalnya kita kena pukul atau jatuh gitu ya. Terus bisa jadi tambah parah, ungu diapakan? Digepuk, bukan dikasih warna hitam ya, dipukul nanti tambah sakit. Nah, enek endi daging kucing karo daging pitik? Jawabane ora ngerti, ora tau mangan daging kucing. Yo enak. Nah, nomor 5, ono kapal disawat watu bisa kelem. Kira-kira gede apane? Gede omongane. Nomor 5 ya. Kapal disawat watu bisa kelem ya. Kapal di sini diartikan apa? Perahu ya. Perahu bisa tenggelam. Berarti kelihatan apanya? Kelihatan omongane. Omongane ya. Cangkriman sing sinawang ing tembung. Tulodone. Bapak pucung renteng-renteng kaya kalung. Nah, dawa kaya ula. Apa? Pencok. Pencok amu wesi miring. Yen lumaku si pucung ngumbar suara. Paya kira-kira renteng-renteng kaya kalung. Dawa kaya ula. Pencok ane wesi miring. Yen lumaku si pucung kaya suara. Sepur. Ya Allah. Ternyata panjang berderet-deret. Koyo ulo pencoane wesi miring ya, rel kereta yang mlaku nggak ngumbar swara, suaranya keras. Bapak pucung dudu watu dudu gunung sokomu ing sebrang ngon ingone sang bupati. Yen lumampah si pucung lembean grono tegese gajah ya. Soko ingone ingone bupati lumaku lembean grono. Lanjut. Bapak pucung amung sirah lawan gembung podo kuning jara. Mati sakjroning ngaurip mijil boko si pucung dadi daono. Apa rek? Pentol korek. Sirah lawan gembung, jadi kepalanya besar. Podo kinun joro. Mati si pucing ngurip. Jadi dia mati karena pernah hidup. Dadi daono pentol korek. Nah, cangkriman ya kunenen sing kudu dibetek utawa dibatang maksute. Cangkriman diarani betekan utawa batangan. Wujute ana papat, cangkringan wancah, cangkringan pepindan, plesetan lan sinawang ana tembung. Nah, kados biasane mugi-mugi pembelajaran sak menika bocah-bocah remen terus datesaken kegiatan sak menika kegiatan ingkang sae saged nambah wawasan kita sedoyo. Lajeng nika anak-anak bocah-bocah mugi-mugi tansah saged mempelajari budaya daerah. Uga njaga kebudayaan daerah. Semono uga mugi-mugi kebudayaan daerah mboten punah. Nah, sak teruse lare-lare dipun suwun njaga diri. Lajeng menika sregep ngibadah, jaga kesehatan, nggih. Anak-anak kados biasane saat derenge kegiatan ditutup saat menika kita maos doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Demikian dari Bu Yuni sak menika pertemuan dinten menika muga-muga dados pertemuan ingkang manfaat. Apabila wonten lepat Bu Yuni ngapunten ingkang ageng. Sampun sak menika ingkang sampun Bu Yuni sampaikan muga-muga lare-lare tansah paham, ngertos, saged ngerjakan tugas. Nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.